Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanggo dulurku khususnya supir ya ning diae arep supir pitik potong arep supir opo ae. Deling-eling diati-ati ning dalane. Aja ngebut-ngebut. Banter nggodak sapa, alon ngenteni sapa. Keluarga ngenteni ning omah ya ngenteni wonge ya ngenteni koyone. Makane diati-ati ya. Salam kanggo supir seluruh Nusantara. Salam sempak teles.